Wis apa? Tak kok pisan wis. Kenalan yo. Larsen. Ngene wani. Ngene wani. Anu. Ndang larsen ya. Ndang larsen wani. Sik, Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Ning tanganku iki lho, Mbak. Ora cukup. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Iki besok. Wes Gus, aja diunggah tangan iku selung dino Gus. Bisa iki. Ning kene ae. Aku ngeduk ketok kan. Ning isor kepingnya. Ora aku ngisor ae. Ya kene ayo. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Kok banting aku. Ora. Ora iki halus. Wah, lumayan. Ini topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Ganti halus. Nah, ngono halus. Satu ya. Ya, srisik. Halus. Dasane ngene. Kok tak percuma ngene iki terusane nek. Alah, bok. Doyo omahmu nimbali awake desa rombongan. Ya. Ana ya kuwi dalu mriku rawuhe sapa ya? Ya kuwi marang ing kono kanthi ing kono wekasane ya kuwi mau ya Mas Uncek Sanusi ya piantun gagah pideksa saka wewengkon Jawa Tengah. Anu ya wis rawuh Mas Uncek. Ini yang ini. Mudah-mudahan. Yo anu, selamat. Joget ya tak bagus. Oh. Pak Ardi, moga terhibur, moga berkah, moga makin kahayo lah jiwono basuki amin. Kene mau gatus sama RMU Raden Mas Ucek. Iki apa to Pak ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa?
Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Mosok panganane minyan niku. Ya sapa ngerti kaya wong ki suwi ora petuk, suwi ora kepanggih, suwi ora sapatemon kaya sak silit dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti karo Pak. Lu satu. Pracawa sesuai Pak Brak. Lah Sampeyan tekan napas. lah ki kancaku ya biyen kancaku. Oh rencane jenengan kok. Lho iya. Apa boten direncangi saniki? Lah ya kudu anu andung Basuki. Oh, Kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngono dinonga ngoten. Tapi sitok ning kiwa, sitok ning tengah, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, kok tekan kene jam pira ngoten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh lho. Ya wis teko kene ngoten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetek penten wiki sinden. dilus ora kena. Masa Nggih kula nyetetek penten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe. Wetoke wayu-wayu. Wah, muwentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki boten saged. Ganyang apa? Lah piyayi kathah semanten kathahe. Pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Elah, raya abdi raya wong iki dibalik sampean to. Nggih. Raya-rayane ngono. Alhamdulillah. Sajen kok iso menges berarti wong-wong iki. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokne iki lek wong budi-budi ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Yang sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo ditelike selo-selaning selo, ngene selo ditokne. ditokne. Ditokne lek sore Selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh kudu enek selone. Oh, nggih. Mangkaku Nggih. pun tepangane Pak Nardi. Lho sampun lho. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti kok bingkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten dijomoyo tanggamu. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak ngono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Lah, lha ngono kudune. Waduh, lho. Wong yo nang brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. wong ale ngrudus kaya. Ane rudus pripun lho, kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganok. Nardi utawa Pak Ganok. Nggih. Jadi asma kinarya Joko. Leres. Ini tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Lek ora lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah terakhir pirang-pirang Pak Nardi iki wah. Lah terus gandengan truk kok gandengane kali kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek paham kek ya? Kek Tok gandel tok. oh gajah. Lah ya kuwi lek basane kene kek. Kek nggon aku mati kok. Wah, Oke piye wis kek. aku siji bisa mawa codot. Mawa cara. Ayo carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codot Blitar kali Jawa Tengah benten. Iya, ning Jawa Tengah ki nyokote halus, Nggih. kita ki langsung ilang ndas. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking UD Jaya Mulya. Leres Lho, tulisane menika, lho nggih. UD Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning ngono ki. Udi to, Pak? Allah. Kowe iki rene kanggo mripat ta kowe mau. Kuwi lho UD Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Nggih, enek kan nggih, nggih. Si dene ro kabeh kok. Putih lah boten nenten lho. UD Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Kuwi tulisane di tempelke ning truk lho, tempelke ning gandengan wis mlaku wis ilang. Wis ilang. Tinggok wis. Apa nek wong tulisan kok mlaku lho. Dadi nek Kuli ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mik. Oh,
tulisan kok mlaku Iki cara main blitar lu bener tak jadolan kowe bendina. Angger munjuk ngene sendur tak sai. Ngeng nang malon tak sai. Ngeng. Pak matur nuwun lho Pak kula niku menungso senes pentol rek terus disaki Menika Pak Nardi menika bos tebu ya. ngaten Tebu niku napa ta saka tembung antepe kalbu kalbu. Pak Sunardi artine Sunardi. asma kinarya japa Japa. kangge dedonga Su. Nardi arti apa su mau ora ngomong sih to Pak nang kene iki kowe ora sajak omong-omongan ngono kowe iki wong sembarang dadi lah koyo WA sih kowe iki wong manjing ajur-ajur lho nggih aku ki paham lho cek Sanusa iki saka Sanusi apa Sanusi iki Sanusa. wonge iso ngono maksudku kuwi dadi Sanusa. Jadi wong iki carane iki bisa andap apa mancing ajur-ajur. nggih atus panjenengan Pak Amor yoga yo penonton nanti bingung bedane ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang bingung bedane ndi uncek ndi kendang Ndi sing ngendang kaya oh di sing ngendang amor sentem ya ta ndi beda bingung bedane iki. cek di srenteme ngoten to terus amar wedhus ngoten to ndi amar wedhus Kok wedhus ta? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. oke gegeden no Oh iya ya, sapi mini. sapi mini enak Sunardi su kuwi sumeh piyayinipun nah Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to Pak Rudi Garong Rudi Garung. nggih Rudi sumeh piyayinipun Tegese dalam kata lain blater. blater grabyak Semana, Sembulu, ngaten nar kuwi narima ing pandum Oh. nah dadi diparingi akeh ya alhamdulillah diparingi sekedhik ya alhamdulillah Tetap bersyukur. dadi diparingi akeh ki ya bersyukur sithik ya bersyukur insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur Oh, ora lekak malah saya kebak. kebak Ora kiwong malah gombrong. nah niku lah tiap tahun wis wayangan terus Awake dhewe dalem niku alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus terakhir di malah ngadi kok beluk dem. Di napa di? diri meti Ayo asma kinarya aja. Jopo Jaya mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya Udine kan Jaya mulya. Di napa artine di? niku dimen mulya keluarganipun nah piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. kula Pak Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono. oh Karo memut kowe lho kuwi Mas aku. suara pedhot kaya buta malah Lakon kaya dimut iki lakon maksude iki. Matur nuwun. Ditungake bagus. Ugi Jaya mulya menika ngangge berkah. ngaten mugi Wayangane ora bengi kita kok ya. lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Dasono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Pandegara Semarang. Pandegara Sumarbagyo Oh, Mas Sumarbagyo. untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy Lah nyapa apa? gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to Lah, nyapa? Lucy Brahman wah Pak Nadine anggap anu sapi karo letong untung Lah kok jane sapi ini yo pirang-pirang lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge Aja to, aja litong lah. Paling ora sampeyan Napa? iki ya trek titik lah. Ojo cilik. buyuk gue padha teleke Ora tetep. Dan kanca Niki, paling bagus kuwi jane niki. aku padha lanang. Padha lanang. dari urut tetema nggih Pak kagem keluarga Pak Iya. Adi Gelarajat Heeh. mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan tirebena panggoda pangrencana Amin. celakaken nugroho ingkang agung Amin. mugi keluarga Pak Nardi tansah ayom ayem tentrem bejo donya bejo akhiratipun
piyambakipun. Allahumma Amin. Mugi ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piyantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Tapi mereka tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kali sinten? Aku tak kepingin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge corane wonge iki sembodo. Sinden nek siji ra cukup wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan nek ora perlu piring moh dhek iki. Diwe sak piring nek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat mboto kaya nonton sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong mboto Sida Mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih bayanipun. Lha kok dican kurang? Boten no. Ya Allah, Ika iki sing gender. Krisnia iki sing lencem ngoten lho. None, none, ya. Masa ya loro timene lho. Lah kowe sawane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase keluarga kuwi kok. Ya kuwi dilus-lus ora ndase keluarga ya rumah aku. Lah ndase keluarga sakmono terus apa bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Nah, iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Halo Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan ku aja ndingu kowe to, Le. Ndane to. Ndingu piye to, ndak napa kenalan. Lah kula ge dangak ngenten lho. Oh, lha wis dangak to? Mumpun lho. Kowe lah lha wong ndingu karo dangak ora ana bedane to. Matur nuwun berat ngece ngono. Sering dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking gitar. Saking gitar. Anu tolong Kris, Apa? tak kopi pisan Kris. Nggih. Prak Mas aku kenalan yo. Lah kula yang boten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah, pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan aku nek cah dhewe munggah gak nguyuh dadak nang kene. Berarti terus sampe kan mboten to? Boten, boten pesan. Tambah pempes ya. Pun, beres. Mumpun pun betul, Mbak. Oh, itu di Tapi nanti maju mriko jajal kaya apa uncek lek ngrayu wong wedok. Modern ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan tetan boseni kuwi ya oleh. sakit mandek napa mboten? Mana buatan ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulake siji wis blenger kok. Napa mboten saged? Saged, Mbak, kula saged. Tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampeyan. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medhun didunke. Oh, ngaten. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasa kok. Lah terus derana mayune wonten. Aku tak anggap dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan karo baris lu dadi dalan kok apik to. Ini sing dadi pesertane. Siap, blak ngono terus ilang. Baik dari marung malah dadi sing baris mlaku terus ora nek dandone.
Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa dah Krisna nggih. manut panjenengan. Sing niku wae nggih. Kuwi oleh jenengan mau. oleh. Sinawang datan boseni Kris, kowe iki yo menyek yo aja ndangan ndinglu to. Sampeyan kok bagus menong. Suarane Ibu pripun Mas? iki ayu tek kira. Kira piye to? Lah yo kaya ngene to bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana. Oh. Ya, Cindy mau gantung Cindy. Cici ngono to. Ditemenin sama ditemenin kan. Oh, sampeyan Karena deket sayang. tapi Walik, Mbak. Walik. Ya, Bu. Biasane kono lek ngedeke kok apa ngedeke iki lho. wah Lah kaya kene gedhe lah aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Biasane dinyauka. Kalau merinding aku malah. Ora Lah kok malah dinyana-nyana kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo wisnya dipipi. pipite kaya mudang anake ontong-ontonge. Dipite-pite ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok bentenan lho ben gak. Sapa? Yo aku baca madhep mriki kok mriki. Berarti semua demeni iki kok iki. Heeh. Sing- Aja pintan nanti wong Sing lanang. niki Kemana wis aja oleh pintan iki. Kalau wong lanang iki sak lanang wong lanang karo wong wedok iki kudu tunduk wae. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sangkae apa sing iki? Iki ae. Apa tapi kok pilih kuwi? Gedhi ya. Gede to iki apa? Malah ngirit aku kowe tok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satu seprinpet terbantau guling wis ora satuku. Langsung blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso. Mak bayang umpamane bojoku kaya ngene iki. Bayo. Iya. Malam pertama Iya, iya. lah kaya nglele cemplung kolam. Jadi guru kowe langi gitu teh. Masih boleh kita ketemu. Boleh kita ketemu. Munyer ngono. Munyer ae to. Caranya aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ora ngerti carane amrih temune ra ono to. Carane pripun? Golekno lanang. Tapi anggere mencoke ya ning kono kuwi. Mencoke lanang ning kono ya ning kono kuwi. Sandale Krisni, Krisnia. Loh, tandane Kris Sandal. sandal. Nanti mencoke lanang iki sandal rumah kamu apa? Lah iya. Oh, duh. Apa lho, enco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki. Yes. Tekan ngetik. Dereng. Urung lah. Dereng dugi mriku. Terus. Nanananananana. Sinawang datan bosen. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem iki. Sampeyan nyawang apa? Baca toh, mlaku wong loro jejer, Bisa mlaku gitu. mantene. Lho, Kak Krisnia balik tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betul anu wedhus. Ngawur. Pak, kula matak kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho lho, uncek kan ndi? Ah, ajeng ngawinke kebo, Pak. Syukur. Syukur. Wes. Matane lho. Lah kowe kelake aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae. Cempe karo kebo iki. Nanti pancen seimbang ngomong Krisnia kebo. Terus apa uncek temple ikan jadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rakasata lakonane tangan iki Wis ora tahan, Krisnia pengen ngrangkul Pingin panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta.
ngerangkul ya biasa mbak tangane rasa nguruwek-nguruwek. Lah wong jatuh cinta. Lah kowe nek arep bales yo kekewuh to. Bales lek sampe lanang tenan dah. Cabeken ngoten iki, cabeken ngoten iki. Nah, balesan. Ngene wani. Ngene wani. Balesan ayo. Anu Ndang balesan ayo. Ndang balesan lek wani. Ndang balesan lek wani. Ndang balesan lek wani. Sik mbak, sik mbak, sabar sik mbak. Aku jane iki wani mbak. Ning tanganku iki lho mbak. Ya apa? Ora cukup. Lah nyek pripun Mandro? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintang kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean tak rugi ngono den teko kaya. Oh, Ora cetha. oh kalali. Lah kowe yen wonten meneh nggih? Agak jadi aku ngobok. Ya. Anu di Bu Ika dirayu. Ika kan dirayu. Ika ngendi to? Ika ndi? Ika ndi? Lah nggih niki. Bukti. Wong kowe Madurana, tak kira Madurana. Mondolane karo wajahe padha kok. Mas, satu metro to, mosok sing sawang kono. Omane sing sawang ndi? Nggih. Rai. Sing disawang rai. Lurus. Lah iki yo rai kok. Endi? Ini nggih rai. Ora nek mripate sama. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Iki ora saben wong entuk gemok. Nah, jenenge lailok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Kok mesem to Mbak? Eh. Lho to ya ya. Malah beker. Dia bayangke mesem iki lho. Mesem bilang pikir aja sing abuk. Ya. Ayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Anggerakku entuk nyawang cahayu lambemu abang Abang, aku bang, bang ya. Genti madhep rene. Bu lagi segilu Des. Aku kok yo pengen. Ika iku yo epeh to. Ika kok yo epeh mbok ganti Krisnian men. Aku seneng lho Mas aku bilang sak pengen. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sik. Aku lek sak pengen piye? Yo kowe Aku piye lek sak pengen? Pengen apa ngecome wedang? Oh, ya dadi coke wedange digrujuke Patrick kowe ya. Yen mati aku wis kurung angger tresna kumpul enggak kamu. Gue bisa seniman kon Jawa Tengah di Goriri. Kamu tidak Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Bukan hanya. Nggih. Tonggone tonggomu to kuwi. Pripun to iki? Pripun tanggane tanggamu? Mungkin leres. Lah iya berarti ben ditonggo berarti. Gadah. Lho lah iya tonggone tonggomu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu to. Nggih. Lho lah iya ngono kok anakku iki piye to rumah tangga. Piye to? Nek joket iki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang kuwi. Lah niki kan bolak-balike jaman. Oh, Zamane dan ganti sing munyer sing lanang. Oh. Aja sing wedok terus sing munyer. oh sing lanang yo melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ini aja seser-seser ya, tak bagus kok arep nonton darani kekean. Ya. Kekean iki gangsing. Ini sama apa? Apa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing yo gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa? Kekian iki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong kok sing babaran. kekean kok sing titik kalah dulu maksudnya. Oh, kekean iki kekean. Ini mekek-mekek. Lah iya. Jajal ngomong kekeh piye jajal. Lah niki pun kekek kok. Murah lho.
Mumpun. Coba teater tebakan apa nduk? Manut panjenengan. Ninggalkan tresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Siano, cek Siano. Nggak itu blak-blak yang di Siano Mas Uncet. Iya, blutak. Siano lagune ninggalkan tresnan. Oh, lah kon nyarke lagune to. Oh iya, lho kowe kan siaran apik. Lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Lulas kaya. Kowe yo iya ngono. Neng jedinge siaran. Cek iki mesti neng jeding iki ya. Cocok kono, lek kono. Putih maju ben besok saka kono. Nah, maju nggih iki maju titik. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun penake. siarane sing apik ya. Bapak Ibu, Sik penonton wae muni kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebut ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. oh Cik. Bapak-bapak, Lho, bapakmu piro? Bapak iki. Kuwi aja mregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa kudu mok jaga bapakmu piro. Kowe iki anak arisan apa anake wong sitok? Mbok Pak aku ora roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe yo nek kampung iki mesti bengi to le. Genahno to genahno. Penganan no. Nesu. Boten masa nesu. Sabar ya pisan. Ndang to Pak. Para tamu. Lho kok tamu mau celuki kabeh mungkane ora sedeng gone lho. Para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh iki mana aku lek munggane iki ya gone kejet-kejet lho. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Pengen lu contone Nggih, contone pripun? sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Ngene kowe. Kok diwales. Lah kene trayo. Anu Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi dipok iket seminggu opo. Iku jatahmu jatah iki kan ora sak entekne tak ngitung wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to iki. Lah yo pengen rencana tak melu lan wedhus. Mana? Wah, biasa iki. Ora apa-apa bisa. Yo, Luar biasa kompak tenan. lah banyak ditanggap. Grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak langsung ngene Pak Nardi. Luar biasane boten. Pokoke Mas Uncet menika Ika kalian anu ki duwe titel RC dhek wong loro iki. RJ niku napa? Raja Joget ngono lha. Joget iki ning omah tapi ning omah. Lah ning kene dhek alus. Lalu kira tembange napa ki ninggal katres? Ninggal katresnan. Lalu menika awake dhewe ora mung wong loro karo cara budaya. Nggih, mboten apa. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi Karena sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Jadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur pamipun silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. Dan Ibu Kasih. Nggih, warga wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali le ya. Cara Bali kula. Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing le ya. Kok Banaspati yo le ae kuwi. Yo. Cara Bali. Budaya. Ojo nyatu, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayene halus. Heeh. Dadi biyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen.
Kilen-kilen. Kilen-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos truk. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwi truk momot tebu. Ada ngomong karo kowe iki men tak mulak-malik, marane ucap teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu iki ning ngono. Lha engko dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nah iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi jane rene iki nyautan wis dipoki kecek kapan kae. Jadi pokokane dangkelan gitu. Gambar gua dangkelan. Malah jangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsal muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dungane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Nardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Kalau selalu. amin. Udene ugi Jaya. Oh iya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus Amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Iya. ibu Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma Amin. ah jar rumah sakutan menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Bapak? Kanca Simudakara kek jaman Mojopahit ora tau wedhok. Oh. Sinten niku? Puncak iki. Pundi puncak. Puncak rombong puncak. Puncak. Mboten iso puncak. Kayak soremu wis munggah ning panggung mboten cuma. Nggih, semerep. Cuma kado setek ngoten ae. Mboten katek ketinggal. Wah. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, mantap. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, ngeblur-ngeblur. Kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sini-sini jelas. Oh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau puncak itu mana? anu nyawang bangsa lembut itu mboten. Oh, mripate rada Ndak. loro. Ndak. Lah kok ya duyoi. Gimana gitu maksudnya? Oh, puncak nih di tahu. Aku yang mana ketularan ngeblur di rumah aku. Puncak nih dia puncak. Amin ya Allah, amin, amin, amin. Semoga ngeblur tenan kok. Wah, nang ngarepe bener. Tak bener. Nikah ini anak modern. Nggih. Dan milenial. Nah, Jadi kudu sopan diparani jar bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi parani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, tahu jare rada blawur engko ngidak aku malah. Enggak. Blawur dhewe ora gampang ngidet. Paling yo megul dorane megul nggih. Melenyek, melenyek. Melenyok. Melenyok, melenyek. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Gus lagi ngomong itu. Nggih, Mas Agus pasti nyawang kula. Kowe kok yo nggawe mik barang kok Gus Windian. Aku Kok iso nang aku sih? Jadi pandangan ini kan ki nang kono. Tingane kudu salim, Mbak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mas. Niken. Niken ben besok salaman. Wes Gus, aja diunggah tangan Gus telung dino Gus. Disaki. Hei. Oh, kaya nek gludek mau apa ya? Ane Ya apa? Allah, Papa. Kaya gludek mau apa? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dakel jati ya, dakel jati ya kuwi. Lah mbok ya diketrok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak kerasa ya, Papa? Ora ketok tenan, niki iki. Ora ketok. Sesuk aku ya nek kuwi wedak ono ben ketok. Wedaki putih ngono. Aku iki wedakan ra iso putih kae lho. Kaya mbak niki nek suarane tapi ya renek wujute yo. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Aku nyaki. Nggih, saestu. Iki nyaki itu. Oh, lah iki lho bulane. Wes Bola. bola apa to? Wah, bola. Wong direken Romangsane. direken gateng ini bali ora. Salim sik. Kali Mbak budene ora tau salim. Budi.
Gede iki bulu-bulu gede terus bocah longgor. Ibu gede. Bulu-bulu Ayo gede. Kang. Bulu gede. Sing semangat ditangkap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Oh, tiba ayo blawur tenan saiki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, kan larang kok regane. Zaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicileke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong iki wae batune dikepras ben ora kepet. Terus ngene iki pomo tuku kain ngono iki pirang meter? Aku kalau tengah meter iso kuburan. Abonane ukurane pirang meter iki? Mungkin aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cak? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sih? Jare ini lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengan ketoke mer iki jolan napa pripun lho? Rumahmu modelmu iki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, rumahmu. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, muncak iki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Muncak. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu nikah iki piye to? Ya iya rawuh Ya lek ngono kuwi. Tak anggap pinter kok tero-tero jawaban Jawaban iki lho. dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cak? 4. Kowe kok melu-melu nikah iki lho? Melok-melok ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho, Piye to, Pak? 5 kurangi 1 ya, Pak. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Muncak. 12. Lho kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabannya malah melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. nyontek. Kok nyontek-nyontek? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda, ngono. Beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal, kowe takono. 10 tambah loro. Takono, ning iki kan karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Nah, lho beda. Beda. Iki beda, ngono. Iki jenenge wong lanang sing berprinsip. 14 kurangi loro iso Sing penting beda, ngono. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan 1 Genio. meter kotor kene. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Saiki jenenge wong memori card aku setengah giga. Jadi wis kebet kae kena virus kae. Iki HP wong iki kaya. Ibaratnya saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. heeh. Gandreng gitu. Gandreng. Apa to, Ken? Nek keblok guling Gus bicano Gus guling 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 itu sawane guling mah Yo, golek panganan campluan nang-nang Jawa itu. Ora masalah udah. Ora masalah kowe nganti jiglok. Oh, gak garotak. Aku cari. Goceli. kuwi Agus sifatnya pengen dirangkul ikan dulu iki bejo kowe bejo kowe Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning isan mau kan isan delok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo isan delok. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. nyang apa Ngerti kahanan ngendi-endi lho. kowe tok kabeh Kowe tok apa kowe tok Wah, yo ndas-ndas kaya kagian. lah makan kowe masaku kowe nek kowe nyawang ngarep nek nyawang dhuwur Nyawang dhuwur lho. saya genah Saya genah. nyawang isor Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok yo. ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tenen Semeru didongake kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa ki muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Ya niki karepe gandrung ta sampeyan. Nah, Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora ada. Aku kok lek mau ambruk ya dedok nang sing ambruk. Niki iki modele Kate ngice pati kok. Nek ngerti papan gua lagi cepati. kaya niki awanmu mungkin kali muncet to ayah utawa papa. Malah kon man kula ideke mungkin. Salah sadiket coba tak mati dhewe santai ae. Sing kaya tumpul garek mlites ae. Ya ngomongi ae.
Ya, coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampe ra tau ngrungokne. Nah, apa? Kowe lagi ketemu judulnya tok. Apa? Demit kondangan. Saiki ro enek. Ini ro kulino krungu aku ya kulino krungu. Aja ngecolne, sampe aku ceblok. Ora tak santai wae. Biar aku gredekane ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Wes jan sudune. Aku bukti wae piye, Mas. Tak biasa kowe kok kamu. Kowe iki wong ya butuh padasan ya kowe iki. Kayak bahasa aku apa? Kasane kowe. Tane pinter. Lagi iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Iki mancur. Ini kan kaya mudang ponakane. Ya kaki bawa apa anu, cahyo apa tembang kekinian. Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritanya iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya puncer iki terus iki panas sih. Dadi kepanasan metune nek bengi tok. Oh, nggih. Ini kan siluman to, Pak. Siluman kelelawan deh. Ya, buat dulur-dulur, foto Sido Mulya. Sik. Aku nanti buka catatan. Iki lho. Catatan, Pak. Buka. Ayo cepetan, anakku selang. Boleh. Anak-anak opo ora tau dimiki wae. Anak kok idamane nek mitok lho. Maksudnya anak yo mik. Ya kudang lah paling ora. Utang terus anake prayo kelak. Apa? Oh, alah. Sik. Mas aku Wow. Iki apa to ya? Ora apa-apa. Ibare saiki ya nek rambutnya ya. Ora apa-apa itu kan kekinian kuwi. Nah, belakangnya tetap digawe. Belakangnya tetap digawe. Lakone. Belakangnya gawean. Kamu kayak kuwi tangi kamu. Ya kayak kuwi pasti. Ya Allah Pak Nabi kok nanggap takut teluk lho takut. Kaya apa to? Api. Kurang bisa. Kurang menjur. Sik. Apa sudah no? Ini bocah no. Wes ning kene ae. Aku ngeduk etok kan. Ning isor kepingnya. Ora aku ngisor ae. Ya wes kene ayo. Kene. Ayo piye yo? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Oh, banteng aku. Ora. Ora iki iki halus. Wah, lumayan. Rasa beruang. Mama, kita toma esek ya Mama. Ya, Pak. Iki jangan masuk kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu tak kowe yo geger ta? Keringet Kayak keringet ta kowe? Banyu yo kok geger ngene. Dikae. Kayak bayi ya iku yo. Ya kok pukul-pukul. Api lho, sesuk dipoto ya dipoto. Sing iki kurang medun iki. Apa? Jagut. Yo jago ku lak geret lak kira ae lali. Ya, ditawani kowe sing menghayati Jawane. Kowe puisi Jawa ya? Wis asal. Atau mau jelasin bahasa Indonesia ya karena Jawane iki kan bahasa Jawa. Sak larik, boleh sak larik. Yo. Pelit. Dia tak apa pelit ini ya. Leman. Eman pura pelit. Yo ning nganggo cengkok. Puisi pelit. Ngono lho. Oh, alah. Nah, rada maju ta, rada maju. Puisi tok.
Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Layak betul sandal itu mau hilang, jadi colong uncak dulu. Putih. Lu kuwi sandal itu kok ya. Ukurane nek ketemu setengah iki. Lagi sandalnya adikku. Ya Pak Adi ini kan ini. Ukuran piro? Karena ukurannya, aku nih waktu aku mau anu gitu itu, tumbas niku aku. Terus gini gitu, tukune nih gue anu gitu, anak-anak biasanya. Enggak, nggak tuh besi. Mosok kene tuku bersih ya iki. Enten. Ya. Terus, kira-kira tetap nganggo puisi ya. Siap, Ge. Kok kayaknya topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe malah topeng ya ngono kuwi. Kok kowe kok nangis no? Ngompol iki kan. Iya. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho, sing gedhi kok Aja deh. Lah soalnya tadi apa kerja? Aku pengen ngoke ngerti raimu lho. Kok rai kok ngopo? wajahe kok rai. Enggak, oke wajah kan yo rai yo. Jadi kan sama dewe nang iki kan seneng. Lah kok jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem kebon ngono. Kepiyane wengo. Disawang ora. Sinden kok nek kebuan koyo. Lah go sawang-sawang ngono disawang ora gelem. Kowe atine guyu ki mergo ini dhewe ning jangkut. Aku cek lho. Kawan. Tapi ngono Ya. Nek kowe nakal lak waplok lho. Baca lho, baca lho. Gua belum malah gawe. Ya. Umpama aku yang garwa. Ayo coba terakne iki guyune iki kan mergane nang kowe lho. Ya Allah, iki kan iki kok pengen sapa to guyune mau. Lah iki kan kon lagi iki wong wajahmu kaya marmut lho. Kok kono iki irunge pas mentok irungmu lho. Nah. Bacok aku gede kekrek. Tak tahu ampluk lho. Kenapa? Ojo ekrek lho. Dikaplok lho. Ora manute. Nah, kene. Dipoto. Tinggone apa? Dipoto wis status. Dewe tak foto. Ya wis seragame cakra budaya. Nah ngono. Kene. Nah, foto kan. Aduh. Kene kok wis status iki kok. Iki mari kaya piye mon kaiking lho. Seneng. Ada lali, kita gedang ini. Ketok. Diketok. Ojo dikekrek, ada tak kotak. Ya. Ini kan ada nemu topeng barang. Apa topengnya kan juga dipanggil. Ganti halus. Nah, bener halus. Satunya lho. Ya, serisik. Halus. Dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Heeh. Nagamne adekku kemudi ketek persis kaya iki. Kowe berarti kamu kan isu mau berarti kowe.
Teko nek diri kan iso mau ngene iki kan kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek teteran kowe. Tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan laku iki lho. Aku dadi lu Bang Bayi malah ngisih lho, malah ngisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya kalau pintu gak ngamus lho kaya karon sing. Nah, tutu blang tak ndanding, danding tak kepenyek. Tutu blang danding menyek debok. Tutu blang danding ndung kepenyek telek. Aku tak IPT kapan dia aku di wayangan melawai uncet melihat niki sanggia tengah laumu dia terus udangan kan ya oke Terus kan, engko nguyok tenan cak niku. ora usah rewel kakak bimbang kakak iken bimbang Iya, Pak Adi. midot ya midot Nggih, Pak. Nggih, Pak. midot ora salah midot iki topengnya sapa to ya deh Peran. cengisan anak paranono kakak paranono Aja nalia teko uripku. ya kan kebangetan men Kalau tekan urip kono. berarti kowe kon mati ngono Peran dene maksa kowe kan dijane turu lho turu kok nyawang to iki Nyawang, Pak. oh alah Aja nyedak tiket ku lho malah kemaklan. Jepang kang masuko Ini kadune wis lho kadune. Bukan sekolah. Ajaran itu dibuka boncote di sekolah lalu buburu ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayang mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Sing gretene kok nggo mangan-mangan sekolah njaluk panganane kancane. Padahal di sana wis entuk MBG. Lha iya. Aku mau amanah bikin nulis setengku. Banyak apa? Embuh ra enak. MBG iki apa ta? MBK mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah kok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok. Sambung rasa. Apa ayo? Lha kalau tasih gede tak. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci Bocah oleh ayu ora. Iki umpamane bojo ngono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngono lho, Pak. Kira iso. Pama ya aku rapi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Dhewe to. Lho kowe iki lho, iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Lho. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Iya, Ya kok bener. bojone dadak kon melu ya an. Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo iki percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dene dijak. Alah padune yo wedi ya. Wedi piye kok le? Wedi kok piye? Cuman aku apik. Bukane rek sumu bukaan. Topane bayi metu yo lambene tok lho jan. Wes men. Nono ingkang rupita Kanono ingkang lupit. Duh. ngunta tresno natianmu serana piranti
Alam. Iki terus ya. Terus Aku tak pamit sik. neng di Aku wis disangoni ya. Ora iso. Aku iki nyawone kok tak ombongan nang kene ya. Lungan aku ya aku dosa kok aduh. Iki sampean umur piro ya bagus? Kula kelahiran 2015. Ya wis jenggoten. Jadi 2015 kok jenggoten. Mau uripe kebrangas kok, Pak. Lungan aku. Tekno yo. gambarmu Lakon kok tinggi to we, ame digawe aja sak siriki. Digawe lakon. Ya, anu nduk tembangnya tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulu-dulu sing para rawuh boten supen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga boten supen tamu agung sing para rawuh, juga pemudane awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al-Badul Alaina. Abahmu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Nggih. Terus diaturke Pak Eko Mugiono kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncet. Oh, bukaan WA-mu lho, bukaan WA-mu lho, bukaan WA-mu lho. Mau Pak ora rangkepan kok. WA ya. Lah nggih WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan kok buka ya. WA HP lho. HP ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Maksudnya kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet wajahmu, dicet. Ben sambung wajib dalu yen cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Ya kudu gemati. Oh, cak telu iki sapa? Sinten mawon to tak telu niku. Lha ya, cak telu tak kanthi iki maksude anake Niken umpamane. Iki Nggih. sambung lagi dalu sambunge ning bumi tok. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Umpamane. Umpamane ndek anak telu terus ora dibojo, ngoten to. Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA, ora tau gawake apa-apa. Upama Niken yo anake telu kuwi kowe apa ganti? Ya gati to. Gatimu karo Niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyapa? Oh kanca TPA karo anake kene. Aku malah kanca belajar. Sekon bukan anak telu. Aku ya.
Minda boya sing joget uncek sing nembang niken sing ikut Agus jan sing senggak ono wae jan ajak terus Mendah boya tuh Wanci dalu, ini lagu karya Pak Sugron Suwondo. Diatone karo Niken, untuk mek ngrungokne karo Juke. Iya. Kau udah ada. Lah pripun? Lah iki masa nanggapne kowe kok piye kok pengen Juke iki lho. Iki nanggape penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papamu ya wis dalang kan sore mau bar iki berlingguhan ya cek anune. Pengramit ya wis nabu wisan. Sine-sine wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sampeyan trimo menjoget tok. Joget tapi nanggape kowe Berarti lho, nabung rene sing jogeti ra gayeng. mosok Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. tak semangat. Joget tak jogeti sinen-sinen ya semangat. Ngono. Jadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur Pak Niku kok mundur ya ngadet lagi aturan. Kancane anu kok
Iki ning mburi dalan lho iki. Geger ora ketok lho kok mburi geger ora ketok. Iku apa padha rapen antok. Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine. Opo-opo. Ya Allah kan nutupi kotak lho. Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Boleh titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Kotak uripku ki ra beneran. Bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun. Ya jar kowe berita, kok berita. Kowe nunggu kok, wis nunggu ya. Masaku. Iki mau tembane sambung mandi dalu. Nggih. Tapi cahyu pundutanipun sing wonten. Soal pulpit penjenipun Pak Benar. Narto Sabdo. Pak Benar. Nanti Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Mesake ana Apa wau? Warudaya. Warudaya. Ana meneh sitoke pundutanipun penjenipun menika katresnan sejati. Nah. Ya. Warudaya. Ayo, manut penjenengan. Warudaya sing nika to, sing taripan nika. Waduh yang mencelak ning Kuwi walang kekek. Walang kekek. Daya pinggir kali. Ayu tenok diblong saiki ne kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tebak nongko. Nah, iki kan tentang tresno sejati, katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih, pundatipun Pak Nardi diarani sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Apa iki piye? Ya Allah. Oh, tenang to, blawur tenang to. Apa lho? Kuwi apa? Tresno tekane Tresno tekane mati. mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati. Sing Nah. bener. Lah nggih jenengan kok kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok terakne iki jareman. Kok yo ora beneran meneh. Wis manut. Enten tresno tekane mati kali LDR papa. Oke, hariku manut pendidikan LDR diatone sing langgeng dene rasa mas. saking dayane rasa. Niki sing diatone sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang kok. Ku mau LDR ki ladrang. ladrang nek taktung. LDR mawon nggih papa. Oke. Tapi- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Kita tekane LDR. mati. Kata Teng layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Meniki nek sing maca ucapne ya rusa. Masane Mbak Marijan ya rusa. Ya deh. Mereka Pak Nardi bukan dan langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati ping ngucapke janji bakal mulai ngomongi
Yes. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarake sing bagus tetap ditungake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa jadi yang putri Bu Kasih. Muga-muga hingga kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Rasa kuat dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, dinarake Sayu. Mas Uda nggih. Iki kanggo spot jajal ki ya pundutan saka sing nganggo Pak Nardi ngersake Waru Daya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi. Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kali Priai Daman. Oh ngaten. Nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Waru Doyong ya. Waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong. Bila panikan kok tapi Saiki ne tambah gedhi. Ngetan kali ngulon iki tenan apa guyon. ya. Waru doyong ning pinggir kali. Kita karo Ayo dina belo saiki teko tambah lalai nandur pari neng tengah sawah mati berkabaroka maru doyong manglulon ayo dina belo tinggal jatuh keloni ngitan bali mulon temu edan dijak kelon ayo gerakan. doyong ning pinggir kali ayo dino dino saiki ngono nganti mangan roti esi mugi panati rasa rezeki Amin. Waru doyong menyang tembang panikan kok ya. Nggih, pantes iki miring. Nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi kata-kata. Tembangke pundutan iku kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup kanggo tembang ya ki langgam sabar. Oh, sabar iku langgam to Nggih. sabar. Langgam Mas iku ilang. Sampeyan ki ngerti to? Oh, sakra budaya. Apa iso sing ora iso ya mung siji. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampeyan ngelami kelakuane elek. Lah emang wong sak rene kae kelakuane derek senapi. Bocah Ora Mas Gojek. aku ora tau becek cono lho. Kok gak sih? Jajal tangan gede. Magetet sebenarnya. Aku untuk beri yang becek